Mbah Sami jengken pundi? Tumbas jamu. Oh, napa? Payungnya apik. Oh, lha nek payung nggih anyar soalé, nggih. Oh, jilbab lah nggih to. Lah iso jilbabe Mbak Ri. Oh, jilbab kula. Lah jan apik kok ya ora ngerti. Tumbas jamu napa awet awet nom nggih nganggo jilbabe Rijise ngene Mbak Ri sakniki. Kon tumbas napa? Oh, nggih. Ajeng pesen. Oh, tak duduhi Mbah. Mang mriki. Heeh. Iki lho payung larang hati-hati. Pripun Mang mriki? Heeh, lah niki lho. Niki iki jenenge anu Moha. Loh, aku mau sakjane Rijiso. Sik Mbah kleru wong nganggone malah Moha. Niki Rijiso sing polosan mawon. Napa jenengan seneng sing motif? Heh? Seneng motif napa polos? Oh lah nggih apik polos to niki sing karep kula Rijiso ki. Geblek ngene wong nganggone. Rijiso niki, Mbah, sing polos nggih. Wong tuwa kok nggih to. Nggih, jarene ngenten iki. Mbah Sami jem iki berarti jilbabe nggo uti-uti. Cah nek ra ngerti nggih, Mbah. Wong jenenge tuwa ki umur gitu, Mbah. Nek klambi, jilbab iki kudune tetep utawa utamane iki jilbab. Jilbab kudu awet nom nggih to, Mbah. Nggih. Alah dalah nek kubu ya. Heeh, Mbah. Niki to, ajeng pesen niki. Wernane enten kok, mengke kula kirimke. Nggih. Nggih, Rijiso. Nggih. Lah nika pun di nggih. Nggih, Mbah. No. Mbak Sami jem pengen Rijiso. Sapa sing ngomong ndek Rijiso nggo wong tuwa tok. Kowe iki tuwa duwite. Iya to.